pepucen ning ati koyo ngene wong nandang asmara tenane ngono nek langsung ngono lah Sri Rambu lah piye masalah yang ngene eh ngono ya nyantai wong iki ketok ngene kerja omong kok iso ngene iki ku mon aku do te wo te wo to ko lali tenan jebule kok ya dikliwati besok kapan kesempatan saiki ya wis lho ya cece lan wong ayo ngene layak man lali kabeh sembarang opone anggar kadung jejer nggih okay. Umpama nonah kodok Kang Mas tanpa prau sasat dan papatri nyidam sari as moro Pendi karo kancane ayo eh burung wani melati aku kumbang hitam sakit
Pun penganten mas penganten eh ketan kuning wis bosok nggih niki wau wonten pundutan malih bapak cari ngersake wuyung dibawani Setyo Tuhu, monggo pak cari kula aturi nyekar piyambak, ayo disepoti coh. Monggo kula aturi minggah wonten sasana langen swara. Menungso kok ora. Menungso ngono. Kok ya jebule iso pinter jawabe. Diselwe watuk ngono. Eh ngono. Pripun mriki lho Pak Cari? Mriki mboten menapa. Aku wong ndredegan, Mas. Alah ora apa-apa. Biasane nek ndredeg-ndredeg kok teniku lho Pak. Engko terus mari kendel. Ning kene lah aku. Lah apa nggih mboten penak ta mriku? Pek kok nguri ae aku. Alah ora penak, ora penak. Nek kok ngarep iku aku modele wis. Lah kersane mriki mosok nek teng mriku ayo. Mriki, penake ya teng ngarep. Penak saking ngarep, Pak. Ya Allah. Ketek kok sakno aku nek ngerti sampean ngoten niku. Ayo. Sik tak jajal. Ah, kok jajal barang. Suarane nyalahno karo warga. Ya karo Pak Guru lho ngerpek aku, Mbak. Oh, mboten menapa. Ayo. Pamintaku. Ayo ngene kok ya. Kok mboten nang ndek wau lho, Pak lho ya. Nimasito. Iki gantine warga berarti nggih. Cocok, Pak. Hatut runtut tansah
sererun tunga. Kok dandek mau ngono piye ya? Ngene. Bisa nae aku. Kok pisan? Bisa nae. Biasane nek pun penak niku tanduk lho, Pak. Ya rodok dalu. Ngono. Ing sarina sawengine kados mantos tenan kok ya. Ngene. Datan kenggang sarambute. Mah aku kok ngono. Salah. Mah aku kok ya ngerti nek sarambute. Jebule iku lho ya jebule. Aku kok ya ngerti. Aja. Jebule iso ngono. Datan kenggang sarambut lamun ado saketing hati. Berarti pun enten yang enten di gitu ya. Aku tak bumbuh meneng lah. Wis enak iki anggere wis ngono. Yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu indo mimi lan mintuno cocok tenan ayah hayo nimas bareng ana tepi wajib ya pas iki lho Pak nyidam sari ngono ya. Pas iki pokoke. Situasi raya. Apa meneh Pak nek sampean setya tuhune dilanjut? Enak, Pak. Niki nyuwune buyung apa? Buyung. Langsung setia suhu? Buyung. Buyung si. Wae. Lah wong iki lagi kasmaran kok. Wah ngene. Aku nyawang Mita kong guri, ngingeti pacare gak kedep Mita. Mita ya sangger ana wong ganteng sing ngene iku. Ya ra apa. Lho tak sawang kong guri iku ora kedep blas. Bocah kok nge. Ampun ngoten. Jenengan iku mangke mau ngompor-ngompor. Loh. Maksudnya itu nyawang Pak Carik nembe nyekar ngono lho. Suara kok ya api ngono ngono lah. Pripun? Ora apa-apa ngono lah. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Mboten apa-apa nggih Pak Carik. Mbok sawang sewengi lah gak apa-apa. Mboten apa-apa. Ora ana sing nyeneni. Apa meneh sampean nek mboten mriki Pak dugo sawang-sawang anu aja tenan Pak. Lah sampean teng iringan dadine ora penak aku nek kok iringan. Aja ning ngarep nggo sawang-sawangan kok malah digotek. Kang nggih saket kula mriki. Mriki lho Bapak. Ayo. Ayo. Ayo kularan ning lara. Terima kasih.
Matur nuwun sangat Pak Cari. Dono suwantenipun. Wis ngalahna MC-ne suarane Cari. Wek ingku. Oh iku lho dibukakna. Ya. Niku tak Pak, niku tak. Makasih suwun nggih Pak. Napa tanduk meneh Pak mboten napa lho. Pak. Halah. Monggo. Halah. Alah ngono kok ya. Meta anggere ana sing abang den ditampani sik. Bocah pintere ra karuan. Nun nggih mangkaten kula wau. Wuyung dipun bawani setya tuhu. Punika menggah salajengipun Bapak Wahyu ngerasake napa napa badhe dono swanten jonggrang menawi mboten wonten Mbah nggih Mbah mantan pripun kopi jahe empun ngerasake napa Mbah gubuk asmara. Nggih niki dipun bawani ayo sing ndi? Gedang kuning, Pak. Bablase gedang kuning nggih, Pak. Nggih. Cocok pokoke. Menika ibu-ibu ingkang sewok wonten wingking menawi ngresake lelagon. Sumangga. Bu, mboten usah ewoh, Bu. Kopi kene terus ana abang-abangan napa mboten menapa? Mirengaken kemawon. Nggih. Niki dipun paringi napa wae Mbah? Lali aku gubuk asmara. Ngene kok lalinan. Mbah, Mbah mantan badhe dono swanten ya Mbak napa pripun nggih? Nggih Mbah. Oh, nggih latihan badhe menapa niki? Biasane napa keng mriku mawon Mbah? Kula betane mriku. Ala biasane sampean nggih saged lho. Nggih. Wis. Mbah mantan iki kesel, ben go tau go kesel. Eh ngono. Nggih, bar ngunduh lombok. Bar ngunduh lombok ya iki biasane nek bar ngunduh lombok iku ya abung-abung. Tak nggih Mbah mantan. Pedes. Lah nek pedes ra ya inuk kok ya. Ngene lho iki mang bar ngunduh lombok ning urung disetorno. Sing abung-abung lombok etok. Eh alah, tak kira ya. Nggih. Eh dereng disetorke. Ayo Cahayu dibawani. Gubuk asmara nyingkur Pak Cari biasanya sampai nyingkar apa nyingkur? Ya nyingkar, ya nyingkur. Oh ndangak? Ya Allah iki malah saya tak jenengi. Nah ndangak, itu cocok Pak. Ayo Senengane kok. Dene saya ora ndangak. Lah saya ngomong dhewe lho ya. Aku kari nerusno. Nah, kok ngene iki lho ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Oh ya, angger bengi ya lega ngene iki. Ora glender. Nek kudu ngene ku. Ya kadang mat metu, mat ora. Masa metu terus ya ora benak ya. Ya Pak ya. Ngono. Metu terus ya kanyepen wong saiki hawane anyep. Nggih. Aling sap yen kem mutan. Lelampahan kangka. Wuri
tresno tulus senadyan iku abokas moro. Nah, mantep eh tukang gong. Eh ngono, anak-anak yang ngadeg alah diprotes batinku nek anak-anakku sing tak kon ngadeg apa? Mbok iya marahi. Ngene iki lho aku nek kon ngadeg iki Pak Care, sampean kuat ora, Pak? Ya Allah. Ora ngatasi nek Pak Care. Ora ngatasi. Ora ngatasi. Mbah Mantan ya sampean teh gujeng mawon Mbah Mantan. Pripun Mbah Mantan? Kula tak tang mriki kersane cetha. Nek menawa kok enak ya, Pak. Alah nek terus eleh le Pak kono lho. Awas nek kedunguk. Oh, piye. Oh iya. Nah, ora tak tawakno iki. Oh, angel. Langsung. Langsung apa kok ngono, Pak? Langsung. Diparani. Aku ketone nek Pak Mbah Mantan nek ketone demeki ngono aku lah ya wedi lho, Mbah. Sik, kowe nek awake mudhun nganggo iki ae. Piye? Iya, tak parani tenan iki. Parani ya. Heeh, anak kok ya tak parani tenan wong iki kudu aku kok. Aku mbak arani piye ta? Eh, ngene iki lho, aku kok sedih aku. Aku nek mbak arani apa, Mang, Pak? Nang yo pinu lho, Pak tak kandhani, rasamen iku lho. Cocok. Aku kandhani. Ayo. Iya, Mas. Aku kelingan. Kupekaye biyen tak ngeren neng jaga kebak tulisan warna abang sabda kasih sayang iki ketek Mbak Matan ya sakit ayo Mbak ayo ora iso lha ngono mboten apa. Yeah.
pikirku komik. Pegelet ireng tak salah kata na bagus sih. Iko bunga dan akunya. Alhamdulillah matur suwun. Iki terus apa anggar cedak karo kene dibuka no. Lah anyar dibek iseng anyar. Lho tak kira bunga-bunga. Ditambah neh. Tambah 2000 ya Allah. Ya Allah Gusti. Iki ditambah iki karo 2000. Sik-sik digolekno. Ditambah neh ya ora apa-apa. Berarti iki loro tambah loro. Ya Allah lho kowe iku lho. Angge sipun nggih Mbak Mantan. Tak donga-dongane rezekine kathah. Kaya banyu mili, sesuk nek tandur lombok untuk akeh aku diperseni neh ngono nek. Ya Allah. Nek terus ngono iku lho, enek menawa kok aku sesuk diundang neh lak ya ngono ta ya. Iki pripun, Pak? Klinci ucul. Klincine ucul. Aja. Kowe ya kepengin, kene nek kepengin. Nek kepengin aku tak kok ngarepem rene nek jare kok ngiringan kok anu padha ae. Aja. Aja. Kok. Aduh klintiku. Mbah Mantan. Ojo. Tretnanku se mongko iku dadi sok lombok ora tak dongak ora saibo bunga ra satu yen bali bakal ta pondo. Nggih saged, ketoke kampun rengeng-rengeng. Berarti saged. Ape turu. Ngubengi aku to sak terusi. Oh,
Lah iya ngono bentuke lak ya. Ah. Cocok. Sik do ngomong apa iki? Do ngomong apa? Urunan, urunan. Piye kok urunan? Lho tak kira lak ya urunan kok ketek kok bisik-bisik. Lah ngono ada usah urunan niku lho. Lah yo ngene iki lho ya. Eh ya sekali-kali iku sampean yo nyawer, masuk golek sampean terus. Lah iya masuk jeruk mangan jeruk. Alah ya lah, senengane kok dijaluk sing penak blok. Nah. Eh ngono. Lah iya. Saya tak sedekane sithik-sithik jajal. Alah ngono tok sa. Ora usah ngalah, ngono bingung. Di dia cetar orang aku yang se malaki asyong ini tu lo heh se orang kau tak susui aku yang gak bersusuk lo mang deh se ngapung deh nasi dapat tu kene orang aku nak joget tak golek saweran dek kowe malah jaluk saweran ni orang pantas deh nyawer dek kowe ngene tu lo lana rambut dino awar, gelimbang-gelimbung alah gelimbang-gelimbung ya pas di kain ya saya ya belas orang di kain ya tenang ya pas ya orang apa-apa kita intermezzo keguyonan gak apa-apa ya seneng aneh kok ini disawer nah ini gitu nah ini aku seorang situ, orang situ gak balik no balik no ini ya la debu la ni sing iki wae Pak Tarik Pak Tarik sing ngono lah ngono ketok sing ngono alah alah bingung aku sadu mudun ha Pak Bayan la ketok ah anak buahnya masih kok
Lah iya gedang kuning takoki bocahe. La cepu alani aglusa glusu matur sembah nuwun wonten gubuk asmara klincine wis tak cekel ucul meneh sampun nggih matur sembah nuwun sesarengan Wahyu Kuncoro Laras Krawitan campur sari emang just dan oke suwun lha wong wis cahine kok ngejak tayuban ora ndang mau. Saya tak kena boleh. Si. Nah, ya mau jangan mau. Lu sampean iku lho, Bu. Kok senengane mangku purel. Mangku purel. Mangku purel iku piye? Eh, sakake lho, Bu. Basa tipaku nek terusane gunduke bledos iku lho. Ndak mboten sakake ya. Mangku purel. Mangku purel. Ning karaokean ya, Bu. Ngene iki lho. Sampun balik. Ya iso. Ono yo ora cocok ta Bu digathuki kaya iku. Lah nek orjen nggih penak mangku pura. Nggih. Nun nggih, mekaten kala wau kelinci ucul kagem Mbah Mantan sak rombongan. Niki wonten request malih meh Rahino. Ae. Nggih. Meh Rahino. Kare mau sedih lu itu mas. Kare mau sedih lu tak. Nggih. Ayo. Niki. Dipunaturi Meh Rahino. Mangke terus dibablas ke kapilut. Iya. Meh Rahino disik. Ayo. Niki mboten usah dibawani nggih langsung langsung mawon, langsung kemawon nggih. Wati gerang, gerang.
yo. Oi, mer, ambil aku, jengaken kapilut. Nggih, kapilut. Ayo, Dok. Sing ayu-ayu iku. Kapilut saiki kapilut. Ayo. Thank you.
pilot. Apa iku mang jenenge? Nggih.